wis kondur ngedaton ingkang sinunata ngastina. Kunduriro yaya mangku duka wonten ing Bojonolo ya kersa kenden wonten ing Probyoso ya kersa kenden. Sareng kersa kendel wonten ngajenganing gapura dana patapa amresani tata regani gapura ing batos nyalipur marang dedukanku. Yen to kadondro gedine gapura wis sak gunungan anduring wiwit pucang lawan tirisan. Ingin kinali adekat besi balik terus rapur misali nyamating kapuro kinalinya kinten bumi kerisak kambil patut tabone yang dalu pindorino yang rino rebut sorot marang ilang pratonggo pati tetep bengkanan lawan piring kinalian gambar manikoniko mawarno-warno kang isen-isen gambar bisa anang semakin yang penggali pintu ning gapura pinaringan gambar jalu kawan wanita kang rinu poko kumajaya tuwin Dewi Kumarati yen to pintu ning kaya manten pinanggihaken yen mengopoe bidang sowan-sowangan kanang kering pintu pinaringan reca Gupala reca Semarang watu Gupala Gandarwa Sela kang ginambar yaksa ritmo kawaning tra kumala untu sloka ilat mas jingga karna jinurut trusing drono ngebet pinaringan marcumbana marcumbani marcumbana kumbang lanang marcumbani kumbang wadon sentekeng kore kageting kumbang mabur kaya reca busa mulya temah jati jati temanulya jeman kain kaya macat undang-undang jerembaki bang jejubinan itu sing gedaton sinebarane lepoko jono cendari sinampar purbaya pating kalebyar pating slorot yayah kartika sambut pernah amresane tumbul sangka pucang ukir kang tinalangan juga gedaton iline pinara para gandane ngambar arum awit kelunturan kanya ing jaya layoning puspita yen to katiti priksa wanci dalu dasar nejen-nejeni ulang purnomo katon asri sesawanganing paman agung ing kraton Ngastina anenggih kota posang ya ayu Dewi Banawati kang rikala semana nuji nampi bebenduling sawoto prisa ingkang raka kundur angedaton sigra nggih nyamapakaken pinarepet para abdi ginandheng astani kula manjing saklebeting katulaya irim-irim kembang bopong
kembang apa ngesari mulat ratibang ratibang rayungan ting papuletan thank you.
para wadya bala Kurawa. Mawarna-warna selabawane. Ana kang nitih turangga. Ana sawene ingkang nitih liman. Uga ana ingkang nitih rata. Kumulang guruh. Dilir gumanti wonten madyaning wana Yayah Sela Blekiti. Sela wis ngarani watu Blekiti semut-semut ingkang mijil saka watu. Anenggih kang kinarisi nambeting carita kang dumunung ana Taman Kepatihan Kloso Jenar. Radyana Pati Udawa ingkang pinuji pepanggihan marang Kang Rayi Dewi Antiwati ya Dewi Antiyowati. Denage para abdi kamuncikan sangka Mandrawa asli sesawangan ing Taman Kepatihan Kloso Jenar. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
rayon katiyuping angin. Sumya swaraning karangyan samirana awur kula anuriri lumrang gandaning puspita titi sunyo matyo latri raras rumedenging ngakoso Yeah.
Mas Bangku,
Duryono Tanembango iki maning. Tak nembango tembang aku. Duryono tak nembango tembang aku. Tembang aku Gentodoro. Gentodoro cupin alusa upomo. Aduh yono tak nembango tembang aku. Aduh yono tak nembango tembang aku iki maning. Sarang wreksa wreksa wilis tanpa potro. Kroncong astro. Setan Barat Madya sore ya lapa manggung ya lo ampe mare man
ora kanggo jengek ngono. Oh, ngono kok. Sekarang kok main tiru-tiru aku ya.
genti kang winur sito. Kocapo ingkang kinaresin abeting carita punika warnaniro ing kasatriyan Madukara. Ingkang pinuju lenggah katon ning-ning pindo jaladri neng-neng kadya arga. Pamadyaning Pandhawa ingkang kekasih Raden Janaka ya Raden Arjuna ya Sang Dana Wikara. Rikala semanten lenggah jajar marang Kang Rai kekalih kesumaning ayu dening Kencana Dewi Wara Sembadra saha Dewi Wara Srikandi. Ingin tansah cecaketan marang Raden Janaka wanita suci kang warni tuhu tresna marang garwa. Apa dene piswani para abdi panakawan Kinura Semarna Logaring Petruk Sumawana Bagong. Tatkala semana Raden Janaka karsa paring pandhika marang kekalih kepareng luci paning griya kang wis kawedharing lagi. Para Sembadra, para Srikandi, kula Kanjeng Pangeran, kula Kanjeng Pangeran. Maratara becak keto ing alasanipun Kakang Yayi. Nuwun sepadan. Sang Arjuna yes munyo kamanungsan nira lirik
kamantian lono kongas kong ono Tori kala semono Raden Janaka wis jengkar sangka ing kasatriyan. Kadheraken para prepat kono kawan wis manjing telenging wana diwasa. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Kocapo ingkang kinaras nambeting carita ing Praja Ngamarta. Iya negara Indraprasta kraton Batana Kawarsa. Ingkang tumuju lenggah wonten dampar kencana ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Mengerakan porabi bedaya. Anganaken piswanipun ingkang rega kali Raden Sedewa. Kota poingan keparang lenggah jajar. Ingin roko noton Dorowati Prabu Bathara Kresna. Ingkang sinun prisa ing roko rawuh sigra nggenya ngacarani wis dangu datang pepanggihan kawis para yen to oneng jroning kalbu. Mengkraken ing Raden Arya Bratasena sumrambahing para wadya bala ing wonten pagelaran Jawi. Labar pintu jaladri mungging daratan. Sirping Purwadya Bala kang tinuju marak sowan kawijil pangandika ing nata. Keparang luci trendya kaus magote ati. Thank you.
ngambek sang Marto Tomo. Perputi Laksana mulat sanga Pandu Putra dining sang Nalendra samuning samudana Swaniro tumung kuling bantolong jumno asto kali boten nginten menika Kakang Mbok Antiwati garwanipun Kakang Udawa. Thank you.
Thank you.